Nah, baleni lagi. Lah. Opening Ci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Ketemu lagi di channel. Wis waleh opening. Oh, wis waleh. Wis waleh. Ki. Lah kowe kok rono to, Bang? Jere kejak ngonten. Lho, sing mbok goleki, Bro. Ki anue kontene ora live kok live ning kono. Kasire acar. Kawak kasire. Kasire malah sing duwe dhewe. Dan iki yo soloe. Siroke dimusikan di Iki sing pengen donasi. Ya donasi. Donasi bebas. Donasi ning warung lho maksudnya. Donasi bebas. Ya ganti nek sing lanang. Yo. Kan lo serius mana iki? Yo wis to. Iki nyapu tong goreng dhewe nyapu. Aku membuka lapangan kerja nih. Lah tapi kok mbok goreng dhewe. Kelok malah mbruyu. Kek kok malah ra ngalih ning kono. Kek iki live kek. Ya kayaknya tuh. Ki gung tutup to ki nggo jaman biasane wis arep tutup. Sudah lho kayaknya. Heeh. Biasane jam 12 wis ringkes-ringkes. Gak wengke kok tak ngerti ning TikTokmu bakulan anu suwal. Iya. Heh? Nak iso bakulan suwal ya to, nak bengi bakulan apa? Ndang promosi. Nah ngene. Apa? Bakulamu ki lho. Bakulan ini. Apa? Pre-love celana jeans pinggang karet karo kaos lengan panjang. Ki lho, Bro. Mulai dari 5.000 sampai 30.000 aja. Wih dilarisi ya. Tapi live nak siang kok. Badan kok iso bakulan anu kok butuhmu tenanan ngono. Lah tahun baru ya. Lah lho. Masa butuhmu tenanan? Mbok kon live anu bakulan barang nak sore. Ada di video lempeng kok. Butuh ya kerja anu lho. Tahun baruan ning Alah dan ning kono ora wis to jemput kembang api karo bakar jagung ngono ra ya wis. Kuwi lho, alah kertas minyak entek. Ki malah ning kene kabeh le bakule. Iki lho disenter iki ben apa to? Ora ketok kan gelap Oh. gak ketok. Kan cahaya enggak ada. Ki remang-remang. Ki karek cah loro, Bro. Ditake hilang. Bendol yuyu. Bendol yani. Piye, Bro? Hah? Nyampe. Koran sing komen opo, Bro? Komeno. Kene, Bro. Wis to tepek opo, Cak? Lah opo wis. Pengo sak senengmu. Kadung dol. Kadung ndi? Ya? Tekon ndi? Gak enak jeruk. Tak ganti jeruk. Iso es oh, jeruk anget. Wis ben. Wis kadung yo. Gantinan gak apa-apa. Anu gak ono neh. Yo, kuwi ben kono Bang, ben diombe cacah lho. Gak ono seneh. Kadung kok. Mengko umat wingo Lulusan rumah anu iki. lulusan rumah bordir. King. Iya. Iya King. Apa nih? Mosok ki wis waleh Bang karo kuwi. Alah yo. Bang. Mosok wis waleh. Alah yo. Sama Ngono ae. Ya, omonganmu lho, omonganmu lho, Bos. Omonganmu, Omonganmu lho, Bos. ora nek wali topik kok. Sana ngene dhewe. Mosok ngono. Beli topik piye to? Mosok gak enak. Saya tinggal ya, Mas. Yo, siap. Oke, gak ono sing panas yo. Neo. Heeh. Satu lagi. Oke. Kene Pro, nah Pro. Benten iki. Lop. Kosanmu ngene ndi, Nur? Kosan apa? Dicaruban. Kok sak takon kosan Ojo kok barang ya? didono iki. Ora apa-apa. Kosamu ning ndi? Ojo ngawur anu pras iki iso teko kosan. Masa wis jenenge Pras? Yo, jenenge pras. Prasetyo anu kok ndek pekong lho. Wi gak jenenge pras wi. Sebet anu. Iki lho, Bro. Bari apa mau keliru pesan, Bang? Iya, tak. Hangat, Bro. Kasire ganti anyar kasire. Sopo Amel? Heeh.
Jangan, tekan bro. Tekone apa? Kok apa? Tekan apa? Yo kok teko apa? Duduk kasir kayak parkir. Iya kakak. Masuk tukang parkir. Nek tukang parkir bareng saiki. Enak kok. Terus ini ya. Menambah ya no. Masuk apa? Iki ngerono ki. Jang ki genteng kowe ki karo teko-teko rono to. Musuh kawan itu dewi. Eh. Kok masih arep mancing aku masih. Ora ndang. Ayo iki. Ya iya kan bro. Ayo. Gua pakakno aku. Hah? Iki pakakno aku lagi kok ngomong. Ayo kenalan sik to, saliman sik karo mbake. Kenalan. Iki bro, ini King mau kenalan. Iya lewat depan King. Ayo. Wih blok. Nah, iki ceritane King mau kenalan. Ora, ini ki kenalan King. Kenalan sik nang mbake. Salaman sik, kenalan sik. Kowe kan biasane gur komen, saiki kenalan. Iki karo apa tuh? Iso isin-isin no King, ndang. Kowe kan biasane komen ndang to. Kenalan. Kok udah. Ndang to. Kowe iso gak wani lho Mbak Amel ora nyakot. Enek bojone barang ndang. Ayo King. Kok sok pakakno lho. Iso isin-isin no King. Kowe wani apa ora ke lho? Enek bojone ke lho. Yo ben apa to? Biasa. Iya Mas, lagi mbok iki lho. Ayo ditakoni. Kalau saliman karo Mas. Saliman sik. Saliman kabeh tak salimi to. Lho. Ingkang kancah ya. Oke, punten nih. Saliman sik riyo kok. Ayo gitu. Bukan salimi kabeh. Heeh to. Gua tak salimi kabeh kok. Saliman sik karo Mbak Amel. Karo Mbak sapa? Jenenge sapa? Ainur. Ya, biasanya mau komeni to. Dokter ayu lab kok ya. Mesti komeni pas apa ki malah ngono ae. Jenenge TikTokmu apa? TikTokmu apa? Yo males pisan. Piye to King? Makane apa King? Enek jane pas ngene kok. Cah. Ya ben Nunggu ning kene, Dri. Amin. Ini datang. Oke, Bos. Wes piye to King? gak makan wong. Makan piye? Malah iki salim kabeh. Salim iki. Ya kira kurang kenal kok. Ya, Terakhir Mas Mas. Samu. April mana? April wis gak ning kene, Mas, ning pabrik jane. Pabrik bos wae. Weh, King tahu King. Caca kira wis kenal. Wis kenal kabeh karek kowe. Kan pengen rene iki, Mas. Rene kowe. Iki bocah Pengen kenalan jeneng Apa? Go rene ya. Pas ki anyar iki. Kolek. Lah iya makane takon. Ya wis tak. Kenalan jenengmu sapa? Wis ero kok anggelan tak ngerti ya ero. Urung asli. Ya ero. masa ben lever kok. Ero to mlebu. Enggak sing jenenge Muji kaya apa? Oh. Kan gak ro. Enggak ro. Ya ero wis. Cah cangkemen cah. Ya tapi King Muji anu ya terkenal ya bagus ya. Terkenal pol. Terkenal. Selebgram. Gonmu sing ndi? Alas waduh ae kok. Gak muka. Gene sapro ketok sing ireng Iki kuwi. lho teku. Lah aku lo moka. Iki Ayo iki muka. iki wedok kopi. Kowe sing ireng. Iki ireng. Lah Ya kowe. Tapi iki semuka lho. Bener. Oh piye to? King ayu gak jawab jujur. Oh. Gak tak tekoki iki ayu gak. Lho gak boleh lho. Endi? Yes Kabeh to. Nek edok ya ayu. Lah lho. Kowe lanang ganteng lho. Karo Sri ayu di. Ah kok tekor ono wis. Wincak tekoki. Ah padha ae. Juga podo, Bro. Mosok padha ae. Ora podo. Jawabane ngono. Tendang to. Ndang to. Apa to mbok ngerti? Ora iso nilai Mas wong King lho. aceng wi. Mosok kowe masa Iki aceng. ngawur ki ya ora to bos kok ngawur ae. Biasa Biasa to. Biasa to. Mosok biasa King. Gunan aceng. Gak normal berarti. Heeh.
Ya ampun, caplok cok ngono iki kok karo Omongane ngono Sak. omongane ngono kuwi lho. Gak Lagi ono. kok dan kok jangan. Yo ngetan ya. Yo ngene ya. Tak bayari wis urunan aku sapro bangku. Aku 100. Oh, cukup wi, sak ngono wi. Ini ya? Aku nak kurang. Ngomong kau betul caplok kok. Cah Ya. ki piye wis setuju ora? King tak jak ngetan. Numpak bis. Sing tak sepilno ki lho. Ning kontenku pasaran ning ngenjuk ki lho. Ngene ya. Brandang. Piye? Yo putar. Setuju ora? Ndak langsung jawaban kabeh. Numpak bis engko. Mosok ngene, King. Omong kamu lho tak. King lho, Bro. Tapi jere nek dibukakno iso. Oh iya saya iso. Iso jerene. Kelek ngomong ngono. Oh, jal dibuka nasi. Yo. Masuk jalan buka King. Iki masuk mbok tekoki Bang. Yo karo iki. Tapi gak mbok konten. Nek dibuka Nah, nasi. dibukakno iso. Buka yo iso ngono iki. Mosok iki ngomong King kayak Rono piye? Diulang kono maksudnya ben belajar. Iki. Ora, maksud iki duduh notok ngono ae. Didono tok engko semaput tata itu. Yo rekaman tak ono iki, King. Mapun iki malah apik. Apik paling ya. Iki apa to kok guyu kan budrek tak. Seplak pisan kok. Apik paling ya nek Sing apik apa nih? Siap. Kilo Mas Yudi, nak tenan siap TF. Piro Mas, piro tapi? Aduh lu iki. Yudi sapa? Yudi anu. Yudi Setiawan. Alah. Yo wis piro jajal? Yo tong gas. Yo. Yo. Delok rono. Piro piye Del? Tapi ngebis e. Iki jam piro? Bis to. Kebis. 12. Sapa? Paling teko kono setengah jam. Tapi ora nggawa cash aku. Tapi wengko numpak bagasi lho, Ji. Mas itu aslinya orang mana toh? Manado. Asli Manado. anu. Kowe terakhir bis-bisan, kowe tau bis-bisan ra, King? Gak. Gak tahu. Nah guyangan ya. Omongane sapa? Omong kamu saiki sobone saprol iki guyangan, Bos. Wis. Omonganmu Malah apik. kok iso kuwi lho. Lha iki omongane iki. Lah wi dhisik. Aku njupuk brambang. Lho, Son, lah. Enek mampir. Dadi ge. Lah yo ketak sepilno to. Lah terus aboku kono lho, King. Ya, Dhisik iki. yo wes, Son. Timbangan truk lho. Ya wis, Bro, terima kasih sudah menonton vlog ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.